الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Lombok uwis, Lambang uwis, Bawang uwis, Ledu uwis. IP nak ini di telepon di si A. Kau lah di telepon di si anak sengkari meneh. Aku rugi bolak balik. Kok pelanggan ku anak sengkaku ku malian. Di wangi ki danggelingi rau umum ini pun. Kau nyiap ni. Darah di bayi catatan ini wes malah rugi aku. Assalamualaikum Bu. Nggih. Niki pesenan kula pun sesuai nggih. Lomboke kali bawang, bawang utane sing keri nggih. Kuwi anu enek sing keri koyo ndek ingi, kali tuanku enek sing ratu kumalian. Pesenane ra entuk. Pun ngantos enten sing keri. Pesane mboten rugi kula mungkin nggih, bolak-balik bolak-balik. Ini Bu, matur suwun. Assalamualaikum. Wes. Berangkat ae wes. Lombok mbak, lombok. Piro mas? 10.000. 10.000 ini murah-murah. Dolar 5.000 mas. Yo coba, modalnya nggak balik ki. Iki. Gambar sih tidak. Murah, 3.000 ae. Orang ada utang tapi yo. Apa iki? Modalnya gede loh mbak, kakek sing utang aku masak nih anak bujoku. Orang mangan lo. Kangkungnya piro? Kangkungnya murah sewan mesang. Balik modal tok iki ora bati aku. Yo. Sawan iki kan. Yo. Ya. Mbak, susu ya, Pak. Nggih, suwun. Bu. Nunut leren yo. Nunut leren. Alhamdulillah, lumayan dino iki. Kena dhuwit.
kirim duit nang bebet. Gue nggih blonjo iki sing separuh tinggi kirim nang kampung. Jiro lupat mo ini blonjo 2000 iki dikirim nang kampung lumayan 50.000 50 lebih dino iki iso kirim 50 lebih aku sisihne pisan. Muga aku ngentuk duit tambahan meh bisa kirim lebih neng kampung. Wes budalane ae megawe aku ngerti entuk luweh akeh meneh. Nunggu ya. Selesai. Pasar. Sa.